Mbak Niken nggih? Ya, oh nggih Mbak Niken, monggo. Ayo coba dados. Tepuk tangannya mana untuk Niken Salindri? Luar biasa. Luar biasa. Kayak kalangan Mas, ben ngaplak Mas. Lampune kula Pak. Celengane sing banter ya. Bareng. Ayo nambahi bangun dasar ayu kuning orang bakal hatiku dadi komeng rasamu seperti aku terima Halo Mbak Nike. Ya. Halo Pak. Sugeng dalu. Sugeng dalu Bapak. Selamat tetepungan kelan warga agung ning desa Tunjung Harjo. Alhamdulillah kula kepanggih kalian panjenengan. Ngapunten nderek tepang panjenengan paring asma sinten nggih? Takok Mas gawe. Anu urung kenal to, Ki piye to maksude? Kene takon kono kon takon kene. Urung tepung. Kula niku pengen tepangan kalian jenengan piyambak lho. Langsung ngoten lho, Pak. Lah nggih. Langsung to, salaman ora Saliman. Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Kok kaya bodo? Kaya bodo. Namine sinten, Pak? Hadi Purwito. Hadi Purwito, nggih ngaturaken. Injil nderek tepang nggih, Pak, nderek ajar. Kula niken Salindri saking Kediri. Inggih ngapunten mengke lek bilih enten salah selupute selalah-selalahe mengke ngapunten sakata-kata katahe nggih, Pak. Ya nek ngapurane cara kene iki ora mung ngapura tok kok, Mbak. Lah pripun? Nek cara kene upama kleru ku ora mung cukup ngapura lha. Ora cukup ngapura. Lah terus kudu pripun? Ya karo ana pancen ana dendane lan syarate ninggali, Mas. Ninggali. Ya. Waduh. Awor dalang iki kaya awor Bang Mekar malah. Kok kleru ninggali. Mas Gadeng. Dawuh. Heeh, Mbak Niken. Nggih. Luar biasa pada malam. Ini loh Mas. Ini bintang tamune cacah ana 3. Mas Gadeng. Sing genah bintang tamune nggih Mbak Niken kali Mbak Elisa. Niki binatang tamu. Kethek kok. Lah sampean ki lho liyane do maca ayu-ayu ya gone ganteng-ganteng sampean pupuran putih dhewe nyapa? Justru aku ki wonge sing ora sombong, Nduk, Cahayu. Nggih nyapa? Aku mau ngetokne ketampanan wajahku yang asli. Lah emang sampean ki lek ora maca ngene sampean tampan. Wah, aku nek ora maca ngene ki luweh gilani. Lah iya ngono kok. Tak kira nak luwih bagus. Mboten nek. Ya, nggih, ngaturaken sugeng dalu Pak Degareng. Iya, Cahayu. Mugi-mugi sedayanipun Bapak Dalang, Bapak Degareng kagem sedaya warga sing enten teng
Tunjung Harjo. Tunjung Harjo Blora. Kok Blora? Grobogan. Grobogan. Tunjung Harjo Tegawanu Grobogan. Lah lek nyalang aku Blora to. Digawe adoh. Ben ora telat. Oh ngono. Ning nyatane disiplin ora telat. Tepat waktu. Tepat waktu Mbak Elisa, Mbak Niken profesional hebat. Aku ki malah wis mari ket mau sore. Loh. Ning kono ki dijak foto karo ibu-ibu peladen dan ibu-ibu lurah dan lain-lain. Makanya ki mau rene kan rada telat to, Pak De. Ana wong edan liwat. Lah kok iso nyalane wong edan ki lho. Lah iki sebagai apa coba? Lah iki sing gunane nek yoga kok sarungan. Nek dalang kok badikan. Lho. Iki apa bandare oglok iki apa ya? Sesek. Lho iki. Ana lho. Sarunge wek ya ngepir. Komplit mennya. Ya. Mas Gadeng. Nonton. Nah, iki yo kinarya pambuka. Nah, biasane Mbak Niken Salindri, Mas. Kira-kira sing biasa lelagon sing diaturake apa, Mas? Ayo iki kunjuk karo masyarakat Desa Tunjungharjo. Nut napa ingkang Pake ngersake napa? Kula napa-napa saged to, Pak. Nuansane sing nganggo gamelan dhisik, Mbak. Mboten. Nek kira-kira sing nuwun sewu sing kira-kira kesenengane mesti apik, Mas Gadeng. Sae. Lah yo kesenengane. Ayo kinarya pambuka dhisik kesenengane. Ya diaturake. Pinten ning nganggo bawa sik Mbak Niken. Sekedap bakul jeruk ya munggah panggung barang iki. Komplit teng mriki, Pak. Iki ora bakul jeruk. Dudu ta? Bakul buah. Oh iya. Ora jeruk tok, gedang barang. Pisang. Nggih. Lah jan kaya kethek pakane pisang barang iki. Makasih. Oh iya, Mas. Aku mau nyebut sampean binatang tamu malah dicepaki pisang. Oh iya ngono. Nggih. Nggih, niki diaturake bawa. Agem masyarakat mriki ben ayem. Bener Cahayu. Ben atine ayem. Mangga. Kunjuk panjenenganipun Songsong Agung, Pak Lurah, Pak Perangkat Desa, Bapak BPD, lembaga-lembaga desa, tokoh masyarakat, uga semua lapisan masyarakat ana ing Desa Tunjungharjo, Pak. Nggih, ngaturaken sugeng dalu selamat malam buat Bapak Ali. Ya. Kalian Bu Ali. Ya. Pak Ali wau sing pundi nggih? Wo. Kono sesene dhewe diatur munggah iki, Mbak niki. Tasik Joko. Mosok to? Joko. Lho Joko Kondo. Joko Ali. Joko Ali. Oh jenenge Pak Joko Ali. Tak kira lese Joko. Ora. Dudu. Bapak Ali Murtado. Pak Ali Murtado. Joko ki maksude ki muda. Muda ki anggone nyambut gawe ki sing mempeng-mempenge. Ibarat Melayu ki iso banter menghantarkan masyarakat lebih kepada kemakmuran. Lah bener. Cocok karo apa jenenge asmane to, Bapak Joko Ali. Ali. Orang nganggo Joko. Tiang iki anu sopan, ganteng, gagah perkosa. Gagah perkosa. Dudu perkosa. Gagah perkosa. Padha wae. Beda. Nyapa? Kuwi sak tembung O karo A beda, Nduk. Lha nyapa? Perkosa kuwi gagah pidoksa sembada kuwi jenenge perkosa. Dari perkosa. Lah, sing ngerti iki, perkosa ki apa? Perkosa ki apa? Lah ngopo kok ditakone kono ki? Lah pelakune iki pelakune iki. Lah iya ngono. Sing ngerti iki ngono. Ngene kok jenenge wong bintang tamu Niken kok sing syutingan kok tepak wirawiri. Ya, jenenge masyarakat sing arep nyugata kanca-kanca Pak Adi. Nggih. Nduk Cahayu tembange apa Cahayu? Mangga nembang sik Cahayu. Ya, pangkuri nasa mawon. Pangkur. Nah, yo diaturake. Sik Dek, mesake ayo kita Monggo, nggih. Bar niki napa malih, Pak? Kula ewangi napa pripun? Nggih, monggo. Iya, Nduk. Masyaallah. Nah, Pak De. Wis kene. Lah kopine ndi kereten no? Ya wis. Ngendi? Es teh barang ya. Ini tak gawane rono. Kowe lereno gulamu wis 6,50. Iki wong kok engkel-engkel.
Nah ngono. Wah, nek sing njaluk nikah langsung culke. Lho kok melok? Ya wis. Rumangsaku. Sik. Kowe engko arep bali rene apa ora? Lah lempere. Nah, diperjelas. Iya jan gleling tenan jan karya lecek iki. Sapa Mas? Karya lecek Pak ini. Lah. Mangga bawa sik. Saya kan rasa Mas Gareng. Non dawa Pak Di. Wah, nek disawang ngono wis ora memper karo Duk rikala cilikane ya, Mas. Wong nggih. Nyawang cilikane ngono. Wah, Cilikane iki lemu, rodok lemu ngoten. Gek nek gelungan ngono ki nganti kaya sak tampah ngoten nika. nyeprok Nggih. ngece. Ndek cilikane. Gek nganu cilikane inal-inul karo udane roh, Mas. Kok karo udo to, Pak? Cilikanmu. Kowe wis ra kelingan, Nduk, cilikanmu kok. Mosok sampean kok kelingan. Ya lah sing ngomong aku lho, Nduk. Oh iya sampean sing ngedusi aku kae ya. Lah iya. Besok sampean genti tak dusi wis. Oh. Piye ta? Aku kurang Mas Gareng. tresno piye ta? Aku tak adus dhewe wis, isa. Non. Jare pas nguyuh sing nyewoki sampean mosok karo sikil. Cilikane, Pak. Nggih, kula riyen nate didusi barang ya to, Pak De. Heeh. Dilep-lepne ning jeding. Cilikamu. Nggih, Cilikane. cilikane kula. Kok lemu Bareng gelungane. lah iya. Dimben ki nek pipise sing nyawiki aku. Nikan kuwi. Nggih, barang gede sombong, pipis cawek dhewe. Maksute lho. Lah iya cawek dhewe. Dicawik dhewe wong wis mandiri kok. Lah mula kuwi. Lah sampean cawiki lek ya Ora, Ora masuk kelingan to, Mas. suwe no malan Oh, kok. sing mari suwe. Iki sing nganu ya, Mas, ya pancen lagi spiral iki pancen luar biasa. Viral. Spiral ki apa to jane? Ayo viral iki mau. Tamang Nduk. Nek ngomongan karo dalang iki alon-alon. Hah. Dalang tuwek yo ngene iki. Anu rada angel ngono ya. Wong viral kok iso spiral iki. Ora krungu kuwi kalau kayak penyanyi spiral ngono kuwi lho. Spiral ki alat kontrasepsi. Apa wi kontrasepsi? Ben gak meteng iki, Nduk. Alat KB. Alat KB sing piye bentuknya? Masyaallah. Ngene lho, alat KB iki ana neko-nekoan jenenge alat kontrasepsi untuk mengatur jarak kelahiran. Nah, jadi supayane menjadi keluarga bahagia sejahtera sing diarani KB keluarga bercelana. Bercelana. Gak katokan. Katokan gak bercelana ya berarti KB iki katokan. apa to Pak Adi? Pria keluarga bercelana to? Ora keluarga berencana. Arep direncana nek ora bercelana ya tetep meteng, Pak. Kalah karo celanane kuwi, Mas. Mula kuwi. Terus nek bawane sik kuwi aja ngrembug kabeh lho. Kuwi urusane dalange iki. Dadalange sik sing ngomong. Kuwi ndek ben tukang penyuluhan kabeh kok, Nduk. Ora mung kabine menungso, Mas ya. Ya. Sening ati Mas Gareng, Nun, ora salah. Diatonis dan pentatonis terkuasai semua. hebat. Hebat, Multi talenta. Masih muda multi talenta. Multi talenta. Tak kira ngemut talenta apa-apa. Multi. Oh, multi. jarno-jarno dalange wis tuwa ki pikirane rada-rada ngeres ngono lho ya. Tenan, Nduk. Nyawang kowe kudu mulih mau kok jare kon, Nduk. Sing nang omah kudu diapotas jare mau kok. Ben bawa sik aja diganggu to. Nah, iki nek kadung kempropot bocah iki tak ciak tenane ya, Mas. Lho. Ora masuk iki. Iki saumurane anake dhewe. Wo, lah celutak dalang iki. Iki seumurane anake dhewe, enggak boleh. Oh, ya. Yo. Ngante ni
faktor keberuntungane pancen yo duwe tenan Mas. Mungkin suara di luar itu juga banyak yang baik. Mas Gareng. Iya, pasuryane cantik, bocahe ramah grapyak, banyak penggemar. Yo bejone iki yo ngene iki. Masa aku itu ramah. Ya ramah toh, ramah terhadap sesama. Makasih. Mas Amma. Ya. Curbar. Kayak Mas Gareng kaya nggonmu nek andan ngono kae, Mas. Ya Salia, sanmu pangan rayap ya. Aduh. Anu kabele Mas, kabele. Kabele. Halo. Wes. Mergo kae penonton. Heeh. Kanan kiri ya. Jadi kabele goyang. Sumanding si sehmu Ya. Mas Gareng. Dawuh. Iki alhamdulillah, wah luar biasa tenan suarane Mbak Niken Salindri. Ugi seneng kuyung Mas Gareng. Saking panjenenganipun bapa-bapa kades sekecamatan Tegawanu iki ya rawuh kabeh. Wah, luar biasa. Nggih. Guyub rukun. Guyub rukun. Bapak-bapak kepala desa sekecamatan Tegawanu turut serta rawuh. Nggih, memberikan contoh untuk masyarakatnya. Uga paling berkalan pangestu panjenenganipun Bapak Ali Murtado nggone babarengan lan masyarakate. Unjuk syukur kelawan Gusti Kang Karya Jagat ujub sedekah bumi. Nggih. Yo, sak langgame apa Mbak Niken? Langgamipun sewindu. Ya, halus dhisik Mas. Ya. Kunjut dumateng bapa-bapa kepala desa sekecamatan Tegawanu, Mbak Niken nggih. Nggih. Nah, mungkin dan perangkat desa juga tokoh masyarakat juga banyak yang hadir. Nah, yo diaturake Mas, tos. Ya.
windu windu mutiara nasimpan sajroning kalbu aku datan kelu sanadyan bebandu among sira kang cumanda aning jajan wangku Mas Gareng apa-apa ki pancen genetik Mas genetik keturunan ya. Oh saking keturunan oke lah wong genduk niken ki bapake ya dalang ibuke nggih seniman mula tumbuhlah sebagai seniman yang lebih daripada bapaknya dan ibunya potensi tenan nggih luar biasa lah putrane jenengan lak ya iso to nyanyi ngeten iki saorarane wong bapake dalang ning dalang turunan karo dalang sekolahan ngono ki jane apik ndi Mas iki sami mawon to Pak sami mawon mung gur garek anggone sinau to ya Mas aku ya apik sing sekolahan Mas wis turunan gelem sinau yo yo lanjut buka rasa tresna kang sanyata bisa makih bahagia mulia yo Mbak Elsa jumeneng parengan jogete Thank you.
luar biasa, spektakuler tenan iki Mas Gareng. Nggih, 2 bintang ini tampil malam hari ini. Iya. Nggih ta, sing siji bintang pentas, siji bintang kejora. Loh, aku kan bintang kecil. Oh, iya. Kan aku masih kecil. Masih kecil lah ya, Ndek ya. Belum 17 tahun. Oh, belum 17 tahun berarti Belum. masih bintang kecil, Pak. Bintang kecil. Kalau Mbak Elisa kan bintang sudah Aku besar. bintang 18 plus. Kan di 17 ke bawah. 17 ke bawah. Aku bintang 18 plus. Nah, saya bintang manula. Tur Mas Gareng. Den. Ya kayak nek Mbak Niken kan saya bintang kecil. Ya. Saya pantes di gudang kok, Mas. Di gudang piye Apa Pak namanya? Hadiar ngudang apa piye? Oh, Pak Ali ngudang ya iso. Piye nek Mas ngudang Gareng. piye ngudang denok Niken? Kenting di pangku ngono to, Mas. Nah, ini di gudang saya Nah, pangku. Kalau bintang pangkungan. kecil kok. Ya di pangku ki nek isih cilik isih mene kok Loh, di pangku ki. Aku ki isih cilik lho. Maksudnya cilik ki nek isih cilik sih digawe patut Ya digawe. biyen cilikanku sampean gelem aku saiki ra gelem. Iki di pangku iki. Heeh. Pak Hadi golek gawean ae. Lah umpama di pangku rak ya gelem. Gelem. Aku saya bintang kecil kok. Beda karo Mbak Elisa. Iya. Tapi karo di kudang. Ya, anak kita dewe kintung anak cantik dewe so nek gede pinter dewe kok orang ndang mudun Yes. Iya. Keplites tes. Iya. Cek pantas di gudang pernah, Mas? kowe tangi onduk Nyapa? apa kowe ora krungu Nyapa? Botos. suara makcis Oke. Ya masa metu sih. Cisi apa? iki wis Nah, iki Dek, aja sampai tahu iki wis. Cis. Tuh, masalahnya aku gak kerasa apa-apa lho. Ora krasa ya? Loh, aku ki malah krasane ki koyo gringging ngono. Masa aku Oh, berarti sing krasa kono anu wi, to. asam urate sampean kolesterole wi munggah wi. Biar. sehat oh cis ki ora saru iki motivasi kanca-kanca ki nek ketemu salam cis Salam Cis. sene kuwi cintai ini kuwi indahnya Es. es itu sebuah budaya kita Oh. Cis. Loh, cis kan ngene, cis. Pis, damai, beda. Ning kene cis, CIS ngono. Oh, cis. Heeh, cis. Rombongan cis iki ya. iya apa-apa lah ya manut dalange kok ya Angger dicis sok do heboh era karo-karuan. Mas Gareng. non Pak Spesifikasine antarane Mbak Niken karo Mbak Elisa ki apa, Mas? ya begini Pak Nak larisnya mungkin menawi podo. nek kalau jam terbang laris Pak semuanya sama Ayune podo. sama kepinterannya semuanya Nek samangane sama jenengan piye? Iya. Bedane ngendi? kalau Mbak Niken menika asli saking Kediri tegese saka Trah Jawa Heeh. nah bedane nek karo Mbak Elisa itu piyayine bukan asli dari Jawa Ya. niku Pak spesifikasi bedane di situ Oh, Mbak Elisa dari luar Jawa. Iya Nah. dong, Dari mana? bener. Aku sekon jaban rangkah jobo. TGC ning luar, rangkah TGC daerah, jadi luar daerah. Bapakku seko toli-toli. Toli. Iya, toli itu mana? Toli-toli. Alah pokoknya ngono. Beda. Toli. Nah, nek toli-toli itu lain karo toli-toli. Lah kan itu kan toli itu kan bahasa apa logat Jawanya kan toli. Oh, cara Tapi kene. kalau heeh. Oh, cara kene toli. Toli. Oh, Ha, Bapak. bisanya nyebut itu toli. Oh, Kalau gitu. toli itu kayak sulit gitu loh. Oh, Iya, heeh. bisane toli-toli. ora usah tekok ngendi alamate engko tak tudoi Nyapa tuh sampean ki aku pengen roh dhewe kok. Rung tau ngerti. Ibunya dari Lambelu. piye Kok ndi Masmu? ya jare pengen ngerti ya kono tak elekke ta mau Ora aku rada gudeg kok, Mas. Pripun ta? Sing cedhak kowe. pripun ta Kok bela-belu ngono bener krungu. bapaknya saking Apa bela? toli. bapak Ibuke toli teko cangkemmu. Oh, iku cara kene gitu. lambelu Lah ya lambelu ki cangkemmu. Kok Bener. ora terima sean cocotmu.
Aduh, modar. Mbak Elisa dhewe lho sing ngomong, Dek. Udung aku. Sulawesi ki apa enek tenan to kuwi jenenge wilayah to? Enek. Onten Lambelu, menawi ajeng wonten Lambelu panjenengan menawi dugi Palu minggah Bon Kopi mudhun Toboli. Iya, Rek. Munggah Don Kopi Terus mudhun nyetan Doboli. aduh tekan merowali nggon Lambelu kuwi mau. Omong Lambelu ki lek bahasa Jawane kene cangkemmu ngono lho. Lambelu itu kalau bahasa Indonesia itu mulutmu. Kalau bahasa Jawanya apa ndak mau? Cangkemmu. Loh, malah entuk sakjane entuk cangkem ping 4 lho Pak aku isan kene iki. Lah aku kan renane to, Dek. Ora ngono negara tawa cara tawa tata. Negara mawa cara. Negara mawa tata. Kuwi dhewe-dhewe. Nek cara kono jenenge panggenan dudu konjuk cangkem. Dadi negara tawa cara tata nara negara. Ana cara kata sawala pada jayanya. Gitu, dadi beda-beda. Desa mawa cara, Nah, negara mawa tata. Kalau sekarang dosi milih mana, Mbak? Do, Dosi. mi, sili. Dosi milih sama. Ini kan do, Do. mi, Dosi. do, Do. mi, Si. li. Dosi milih. Aduh ngiler. Do, Do. mi, Si. Domisili mana? Mbak Elisa sekarang. Saiki ning Ayo Jakarta. Ayo Jakarta Bener. Kuliah dene S1, S2, S3, S4, Beng S2 S3. S3. Ya, S1-nya di Pedalangan. Pedalangan, isi. S2-nya S2 psikologi. Psikologi. Dandani jiwa-jiwa. Oh, dandani jiwa-jiwa. Ya. Iki mah gendeng, Mbak. Lah Aja iya lah. wis tak Rada, delok. anu Wis apa tak jenenge? terawang. Detik-detik. Detik. kuwi ora iso nambani aku. Kok iso? Lah kono S3 aku wis S6. Kok iso? Lah kalah dhuwur. SNM ki apa? S3 ki omong profesor kok tekan SNM. Paling dhuwur ki S3 ya. Iya kok iso Paling dhuwur ki SNM. S3 kok. Mula kowe ora iso nambani aku wis S6. SNM ki apa? S6 kuwi sinten sumerep silit sapi saged singsot. Nah, kuwi S6. Sinten semerep silit sapi sakit sinsot. Sinsot apa? Nek ngono diunggahke neh dadi S9 wae sesuk ya. Apa? Nek aja ping 3 nek S3 S9. Apa kuwi? Kok iso? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi. Iya, mau Mas Gareng. Tak tambahi siji. Tak tambahi siji dadi S10. Pira piye? Sinten sumerep silit sapi saged singsot sunen sing suwi tak tambahi siji. Apa? Sudi. Ayo sa. Nggih Pak Hadi Purwi taun iki sowan wonten mriki. Desa Tunjung Harjo. Nggih wonten Desa Tunjung Harjo matur sembah nuwun Pak Ali lan sedaya para panitia ingkang sampun sengkut gumregut. Panitia. Panitia. Alah basa Jawa Iya, panitia, iya. Panitia. Lah iso Ponatoyo. Ponatoya saged magempulaken malumpukaken masyarakat sedaya wonten lapangan mriki saged tumplek. Ane Bu, Pak Bu mangsul mawon nggih angel soalé sindene nggih. Sindene mangel iki lek dirungokne jalan gembrowet. Ya. Iki kira-kira Ngono ndak lah, bangsane kira-kira. dhewe to, Mas? Pripun, Pak? Bangsane dhewe apa dudu to, Mas? Lho yo Bangsane kok kaya ngono kuwi. bangsane dhewe Oh, ning sih, karena Mbak Elisa itulah asli saking Sulawesi. Jadi agak maka dialeknya pun beda. kami sosolen. Nah, Iya. menawi wonten ketul-ketul atur nyuwun pangapunten ingkang Kok ketul-ketul atur to? Ketal ketule ngatur. Nggih niku lah. Ora ketul. Kamu lah ndongake iki lho carane wong versi desa ndongakno Ken. Dongane kok kene. Iya, no. Semoga ya sehat selalu, panjang yuswanipun rezekine kathah barokah ora lokaning malah kebal. Amin. Amin. Heeh, lek Mbak Elisa mau kan doae ketal-ketul kuwi mau. Jon, pokoke didongake kabeh panjang yuswa rezekine lancar kabeh, anak putune paringi sukses sedoyo. Amin. Doyo. Sing wis tua-tua gendang munggah umroh haji. Amin. Heeh, sing krong entuk jodoh ndang entuk jodoh. Jodoh. Sing bar putus muga-muga ya ndang entuk jodone maneh, ya ta? Kon ya kan? Heeh. Ah, iki urusane cah nom nek iki. Padahal ndongakin dulu lah. Wong lah aku ndongakne akeh. Apa? Ndi Lho dulu? mau wis tak dongake prolog depan wis tak dongake. Oh akeh. ya wis, Ah. berarti wis kabeh.
Niki pripun? Mas Gareng, Dawuh, Pak. Mbak Elisa, Mbak Niken. Nggih. Mbak Niken mau wis ngaturake. Lagi mau separuh. Istimewane spesialis Mbak Elisa wis diaturake. Saiki ganti Mbak ini kan wis diaturake ganti Mbak Elisa. Wonten pamundutan napa, Mak Cange Yulimba? Melu ki kono, Mas. Aku wah klira-kliru wae. Alon-alon karo ditata. Ketok grogi Niken men. iki lagi pisan iki kok. Sing mau kuwi Iya Mbak kok grogi Niken. to ora kaya biasane lah. Sing mau Mbak Niken. Heeh. Sampun. Heeh, lah iki ganti Mbak Elisa. Nah, ditata alon. Alun. Alon-alon. Lah ning sing entuk takonmu urung disauri, Mas. Ngen priye? Lah bedane apa? Iki perbedaan antara Mbak Elisa karo Mbak Niken mau? Loh. Jane ya wis disauri. Nek aku Masa beda. duwe gejala rada anu, kupinge bindeng. Oh, gudeg. Kono kok sing mbok jeweri ki aku. Lah Nek makane jenengan perbedaane pripun Pak Adi? Jejerke, coba jejerke. Coba jejer. Sawange kok ngene. Iki baris dulu, baris. Madhep rene, madhep rene. Nah, madhep rene. Oh iya. Oh, lah Madhep Pak ngono. Dalang. Siap gerak ora iki? Ya. Lah nek iki ayune padha, Mas. Padha. Oke. Nah, ayune padha. Terus Larise ya padha. padha. Regane kacek sithik. Kok Wis iso saiki madhep rono, madhep rono. Kacek Balik. sithik. Nah, bedane nunggu niki, Mas. apa? Apa? Wis sawangan telitenan bedane nggo niki. Lah ya padha kok Iki ki beda. Oh, apa? ana sing Iki ki beda. apa sing cetok? Gelungane ya padha. Padha. Lendange ya padha. Padha, baune padha ta? Padha jarike ya padha. Bangkane padha. Padha. Ngisor Apa sing bangkean. beda? Tontonan. Ngisor bangkean ya padha iki. Pak. Oh, dhewe, Mas. Bokonge gede aku kok ya. Lah. Tanggap wi. Masa iya ta? Lah aku lemu Madhep rene, deh. madhep rene. Iya, gede kowe tapi kan gede sisih. Ngece. Wis sesuk tak sumpelane nek. Gerajakan Banyuwangen. Ya. Iki kula dikengken jumeneng napa jumeneng? Apa lenggah? Lenggah dhisik, ganti Mbak Elisa dhisik. Lho niki nggih sae lho Gerajakan Banyuwangen niku niken sempurna niki. Manfaatkan Mbak. Dua-duanya Oh, diganti. eman. Oh, nggih. Dua-duanya. Dua-duanya ayo Langsung. digarap bareng. Sok nonton YouTube to Pak Adi. Bagi-bagi. Dua-duanya Gerajakan Banyuwangi elok, Pak. Istimewa bintang iki Mas yo. Nggih. Suarane yo, ayune yo, wah segalanya. Cerdas, pinter Nah, semuanya. Pinter S3, dalange S2. Tung. Ya. Niki ngangge bawa komplit. Oh, ya komplit lah. Oke lah. Komplit lah. Mau dari siapa dulu? Yang gede apa yang kecil? Sing gede maringi tulodo sing cilik. Dadi Gede apa nih? Tadi katanya yang gede Niken. Nah. gede umure. Oh, Kan gede umur. Gede Tua. awake tok. Cetha Mas iki Mas, mesti. Nah, artikulasine sing cetha, kontrase swara antara Mbak Niken karo Mbak Lisa. Ayo coba Mas. Bijinen kaya kontes ngono kuwi. Ya. Luar biasa tenan Mas Gareng. Iki Mbak Elisa. Oke, kalih larek. Larik. Nah, ora kalih lawik. Ya itu. Luwek apa lalik? Ya. Nyrambyai nosan tara Ya. Ana bocah anjlok aku ya melu. Aja gawe kaget kok. Kaget. Langsung wedi. Lah kene bawa kono anjlok delok kaget. Aja gawe kaget. Anu, Ken, sali Ken anakmu Ken. Alah Ken. Anakmu anjlok Ken. Aja mau takoni lho Mas. Kono parkiran dikunci gondok Ken. Gandang kondok. Ya.
Pianyu wangi hebat logat dialeke barang persis Mas iki. Mergo mambu getih wetan Mas. Ya kaya ngene iki Mas. Wah. Heeh. Mambu getih ki piye sih kok kaya wong Tegese iki darah keturunan. Turunan. Mikir lah. Jawa Timur, ya ta? Jawa Timur. Jawa Timur kok, Mas. Nggih, Banyuwangi, Pak. Plek tenan iki. Ya. Pindah tempat. Pindah posisi. Ya. Oh, Cis itu gitu. Lalan ketya lalas angker kang kalewiat Kerajakan ya. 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 Wah, cobete yo. Reng yo. Iya. Banyuwangi Raina bengi
Misik samayangan maghrib janji urip sir-siran ambi kandengan gendeng asli pianyu sir-siran ambi kandengan gendeng asli pianyu hebat Pak. Luar biasa Mas Gereng. Saestu Pak Pangeran Meram tenan niki wonten ing Tunjung Harjo mriki Pak. Spektakuler tenan. Spektakuler, dua artis multi talenta hebat luar biasa. Nah iki pancen multi talenta tenan Mas. Tak akoni Mas. Oke, multi talenta. Oh iki diwolak-walik dicoba abang ireng, ijo kuning. Wah, iso kabeh Mas. Ora balekke wis tak aturke jenis multi talenta yus ngene iki. Hebat tenan. Suarane luar biasa. Iya. Powere ya ana tenan Mas. Wow, andani yo ngene iki sing dadekke dhuwit yo ngene iki. Ngono kuwi Mas. Wah iya. Iki rada miring sithik ngono jane ya malah apik ya Mas ya. Apa to? Regane iki lho. Oh, panggah ngenyang ae senengane. Salam cis. Iya Mas Gareng. Nggih. Iki apa diselani Pak Kepala Desa terus pundi? Oh nggih. Wah, nggih. Kantak kesupen to? Nggih. Nggih, nyuwun pangapunten Bapak Ali Murtado panjenenganipun Bapak Kades Tunjung Harjo. Nggih. Menika rak wonten paguyuban Mas Gareng. Paguyuban. Mbok menawi kersa panjenenganipun Bapak Kepala Desa sekecamatan Tegawanu ingkang kersa minggah wonten ing pepanggungan ujub paring berkalah pangestu Mas Gareng. Ngoten. Lawan panjenenganipun Bapak Ali Murtado lan warga Desa Tunjung Harjo kene. Sareng-sareng kalian Pak Ali, bapak-bapak paguyuban kepala desa tindak panggung ngoten. Oh nggih. Mengko paring dawuh mumpung iki bintange wah luar biasa tenan. Mbak Elisa karo Mbak Niken. Monggo. Nyuwun lagon nggih saged. Nah, nggih. Terus bukti menika Mas Gareng dipandu. Lah monggo dipun caosi wanci pun aturi tindak panggung. Monggo. Monggo. Srepek Traman.
glodok. Lah, monggo Bapak. Bapak Ali ugi bapak-bapak kepala desa Kecamatan Tegawanu. boten ketang 5 Mas Garing. Monggo. Gelaran luar biasa Mas ini. Hebat semuanya. Sindene ya tak siapno semene akeh Mas. Monggo kita mriki. Monggo Bapak. Mas Gareng. Pati. Nah, bukti masih ditresnani kelawan warga Gong Wono ing Kecamatan Tegawanu awake dhewe kabeh Mas. Nggih.